Putu Kustija wis mangkat Kresna. Inggih. Banjur awake dhewe piye? Kula Paduka Rama Pukulun kedah nyaketi negara Ngamarta. Ora edan kowe. Yen nganti awake dhewe nyaketi negara Ngamarta konangan marang para Pandhawa, Putu Kustija ora iso kedunungan wahyu, malah awake dhewe wirang. Ngerti ya Kresna yen to Pandhawa kuwi limpat lantip panggraitane. Iye, Pukulun, namung rak wonten cara. Carane piye coba? Sampun ngantos wujud Nata Ndarawati miwah sampun ngantos wujud Sang Hyang Nagaraja. Lah terus wujud apa? Salin wujud. Tegese kula badhe wujud yaksa Paduka Rama Pukulun ngaturi wujud yaksa sami kaliyan kula. Mangke lajeng nyaketi negari ing Ngamarta. Menawi cara mekaten kula kinten para Pandhawa mboten mangertos menawi menika kula lan panjenengan. Sing kandha sapa kowe aja ngawu gawar ngawur. Pandhawa kuwi limpat-limpat. Ora gampang diapusi. Kula nuwun sewu to, mbok saenipun dipun cobi rumiyin. Menawi mangke saged nyaketi negari Ngamarta kanthi sarana kula lan panjenengan Rama Pukulun menika mboten wujud ingkang sejatos kados mekaten. Rak malah prayogi to Rama Pukulun dipun mbantu kalipun keng wayahipun Setija. Ngono ya. Inggih. Ya wis nek pancen kaya ngono aku manut. Nek nganti mengko konangan aku ora ngerti lho. Aku moh perkarane. Inggih ngestaken dawuh. Kula aturi nututi dhateng ingkang putra Pukulun. Ya Kresna manut karo kowe. Menika mboten badhe kadenangan sing kandha sapa? Lho panjenengan sajake kok mboten pitados. Lah aku ki apal karo Pandhawa. Pandhawa kuwi angel diapusi, mula kudu ngati-ati pun mboten sah kakehan gunem tanpa guna. Kula badhe nami Kala Yaksendra. Ya, aku tak nganggo jeneng Yaksendra Kala. Nyaketi negari Ngamarta. Aku kapernah adimu kowe ora usah basa karo aku Kakang Kala Yaksendra apa Yayi Yaksendra Kala. Nyaketi negara Ngamarta. Ayo Yayi bareng karo pun Kakang. Yo Kakang. Kacarian putra lamun kawekasan ya kowe sanggeni moyo
Bisanggeni maya Wisnu Pratenta. Oh. Anakku lanang Antasena. Piye, Le? Iki mau sawise ngrembug kakangmu Gatotkaca. Nggone bakal mbudidaya gaya Wahyu Senopati. Heeh. Purnaning Pasewakan tumuli kowe tak kanthi ngrondani negara Ngamarta. Lah iya. Mbok menawa mengkono dom sumurping banyu telik Mangendrajala. Ubayane ora mbalenjani, mestine ngono. Lah iya. Mula sing prayitna ngati-ati aja nganti ana ing marajal saka sela-selane garu ya Antasena. Ora, aja kuwatir. Nek kowe ngejak anakmu Antasena nadyan mripatku ki ming loro ning aku iso gawe srana mripatku ki malik sewu. Aku iso tekan ngendi-endi, Lek, ora usah kuwatir. Mula kang saka kuwi kudu prayitna ngati-ati. Lah iya, merga mungsuh ki mlebune ora liwat dedaratan tok. Neng ana ingkang liwat Dirgantara, ana ingkang liwat samudra. Lah iya. Aku nyilem ya iso suwe, aku mlaku ning daratan ya betah suwe. Ya minggu ciwane aku ora iso mabur. Ning nadyan ora iso mabur, kowe kudu tansah ngulatake dhuwur. Supaya yen ana apa-apa, mengko bakale ubayane ora mbalenjani, mestine ngono, Le. Lah iya. Lho kok sik. Antasena, ngapa? Jroning aku jagongan karo kowe lah kok kae nang dhuwur ana. Lho. Kowe lah dalah wujud buta loro Antasena. Kowe lah. Wedok kabeh. Ora wedok kabeh. Buta loro. Lah jare buta. Lah Pak To nendi? Pak To ngeplaki sirahmu kuwi. Ora sanesu to, jeneng aku ki nek omongan karo kowe iki jane memeng ning gandeng anane ming kowe ya piye meneh. Kae lho dhuwur kae. Ndi? Kae loro kae. Kowe ora apa coba nek cah pinter. Kuwi lha ana bayangan hitam loro. Sawangamu kae apa? Nek aku le nyawang kae buta, aku ya buta. Engko gek kowe mung tiru-tiru aku. Buta ngono kok ketok rambuté riyap-riyap kaya ngono. Saiki nek pancen kowe wong pinter, kowe iki putu dewa. Tak takoni. Takon apa? Kae buta apa dudu? Buta. Salah. Kok salah? Jenenge kuwi ora pinter, kowe kurang lantip anggrahi tamu. Kok iso salah? Merga kae dudu buta. Lah sapa? Lah kowe tak kandhani nek pancen kowe pinter, nek kowe iso weruh tenan, aku tak dadi sing dadi buta kae, kowe engko iso dadi padha karo sing dadi buta kae apa ora? Nek ora padha berarti kowe wong goblok, satriya ngaku pinter ning jane kowe bento, jane kowe cubluk. Oke, wis gak arep malah apa, dice aku gajahe. Saku wis malik kaya ngene, saiki kowe arep malik apa? Waduh. Apa ya sijine? Jare cah pinter. Nek pancen pinter tututana, lekmu Bumira Tawu. Ha iya, Lek. Serasa kuwatir, tak tututi. Kaya ngapa? Ya bener ning kurang bener. Wis bener ning ora bener. Ora benere. Lah iki eneng ula kok ngadeg. Ya ini iki biasane aku ngadeg e. Ora edan to kowe, ora ngawur to. Ayo ndlosor. Wah. Ngene eneng telek. Ora apa-apa. Ula iki biasane liwat telek barang. Walah cilaka. Ngene. Lah ngono. Nek ngono kowe ngerti sapa sing dadi buta kae? Ngerti wae padake cah tipis. Lho.
Sambung rapete apa? Piye to maksude? Padake cah bodho. Nah, nek bodhone ana sambung rapete kok cah tipis ora. Ning aku nek karo kowe basa. Wah, ayo ngleleng rada anakku. Lah iya ning ya ming dila. Nek wis malik ya aku ora basa meneh, ora apa-apa. Terus aku nek omong piye iki? Gandeng kowe dewa, kowe iki nek omong ya sepisanan ya ong ilahing. Mastu nama sidam skaring bawra langgeng. Engko nek aku matur Rama Pukulun, kowe muni, apa? Kresna, Kresna. Kudu pindho, kudu pindho. Wangune ngono kudu pindho. Wah ora tau pindho aku. Tak totok lho kowe, tak totok genti kowe. Lus. Malah totok genti dicoba ya? Ya. Nuwun sewu Rama Pukulun. Oh, mbelahe. Mastu nama sidam skaring bawuna langgeng. Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Pukulun. Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya, Kresna, Kresna. Tak tampa Kresna, Kresna. Ngene tak kandhani, le pindho kuwi ya ora saben omongan mindho. Le mindho ki nek kira-kira wangun mindho, nek ora sah. Ora mesti, ora mesti. Delok kekuatan. Ora ngono. Nuwun sewu Rama Pukulun. Kresna, Kresna. Apa Kresna? Rama Pukulun Nagaraja kula ngaturaken bekti kula konjuk. Tak tampa Kresna. Pangestu ulun tampanana Kresna, Kresna. Inggih. Rama Pukulun Kresna, Kresna piye? Menika wonten buta Pukulun. Lho, ora dipakani wayah ini. Buta kok dipakani, Pukulun lenggah wingking buta dipun papakaken. Yo, Kresna, Kresna aku manut karo kowe. Kresna, Kresna. Arep lunga wae. Lah ngopo kok lunga? Wah, urung ngomong-ngomong kok wis tratapan. Oh, adalah bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Apa Kresna, Kresna? Sanes kula Rama Pukulun. Apa ora mak tratap? Wah, adalah eneng ula kok ndengongok kaya ngono. Iki sapa? Lho, elok tenan. Lho, elok piye? Lah kok dadi ana buta kok takon karo aku ki? Mongko aku ki ratu kondang. Sapa wae wis ngerti karo aku. Lah kok dadi kowe takon karo aku ki lemu dadi buta rung suwe ya? Iya, kenal lagi. Aku pancen ra tepung karo kowe. Kresna, Kresna. Wonten dawuh Rama Pukulun. Ana swara. Kowe nyetel dip mboten Pukulun. Wah, lah Rama Pukulun sampun dengongok. Kula aturi ndlosor menawi dengongok netranipun wonten nginggil. Oh iya, lali aku Kresna. Wah, lah dalah Kresna, tak gubete. Mangkir miyen. Kok njur arep gubet. Lenggah ingkang prayogi. Ya sik tak benakke kapit Kresna. Ora iso ngene wis cethuk Kresna. Inggih Rama Pukulun. Sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sing mburi sapa? Ulun Nagaraja. Nagaraja. Ulun Nagaraja. Iki Rama Pukulun Nagaraja. Wong tuaku iki ula galak lho. Galak Kresna. Senenane kabeh. Ming galak kok nyeneni kabeh ora. Wela dalah kowe sapa? Aku Kala Yaksendra. Aku Yaksendra Kala.
Wigatine ngopo? Ora ngopo-ngopo ya ming ngisis wae ya. Ha iya. Ana buta kok mlebu wewengkon negara Ngamarta, aku ora trima. Ayo bali. Lho, lah kok kowe mbalekke karo laku jantraku. Kowe kudu bali, ora gelem bali titenono. Apa kira-kira kowe wani karo aku? Lho, sing tak wedeni apamu. Yen kowe mbacut, mesti kowe kudu iso ngasorake nata Ndrawati. Wah, lada. Lena pangendamu hak candhak kletak-kletak mangsa dadi sililit. Kresna butane saru Kresna. Ana buta kok muni silit. Slilit Rama Pukul. Oh iya. Slilit. Kletak-kletak mangsa dadi silit lho. Tiban senjata cakra pecah sirahmu. Lho kowe sik. Apa kowe duwe? Rak ya nyilih kowe. Wah. Wis lunga. Wis lunga kok lagi dipethit ora. Tau Yai Kresna. Sampun Rama Pukulun mboten sadipun uyat. Kula matur ngaten menika buta menika sampun teratapan kabeh. Wila tala edan Kresna pancen lantip panggraitane. Monggo gantos. Ganti piye Kresna? Lho gantos kala wau Pukulun. Yo ganti. Wis ora usah dadak dadi nata Ndrawati. Ayo Antasena ganti. Kresna aku tak ngene wae. Aja. Aku wis dudu Kresna kok Kresna. Wah, ladara. Piye iki le ganti iki carane iki? Wah, lah. Piye iki? Kok dadi do nyobriyani ya, Lek? Lah iya. Kok dadi Kanjeng Koko Prabu kok malah kaya ngono pakartine. Monggo iki mau utusan Antarja, kakangmu durung bali. Lah kok dadi malah nata Ndrawati sajake kok nyubriyani. Wis ngene wae. Rasa dadake nek tanpa guna bali ning negara Ngamarta, kabeh lelakon iki diaturi pepunden. Ayo Antasena, yo Lek yo, ayo. Mlayu isin tenan. Bocah kok pintere kaya ngono kandhane kok. Aku wis kuwatir iki mau mabur iki ngetutke kowe iki tap-tapan. Ora pangling kae mau rak Sedewa Antasena ta? Inggih Rama Pukulun bocah pinter-pinter kabeh. Lah wong tak takoni apa kowe wani karo aku wani tiban senjata cakra mak tratap. Apa kowe duwe karo mesem nyilih kowe. Niku ora padha karo ngerti kalih kula ta. Lah iya. Wis ganti wujud sak tenane wae. Aling-aling mega malang nyaketi negara Ngamarta. Monggo Rama Pukulun.